Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas tunggal kepanggih malih kalian Miss Rini wonten ing ucalan kebudayaan Jawa. Wonten ing pertemuan kaping gangsal kalau wingi lare-lare sampun sinau materi patepangan keluarga. Wonten ing minggu menika kaping 6 nggih, pertemuan kaping 6 lare-lare tasih sinau materi patepangan keluarga review, ngaten nggih. Nah, kalau wingi napa to keluarga menika patepangan keluarga? Lare-lare nyebataken keluarga inti. Keluarga inti menika sak omah wonten sinten kemawon anggota keluarga. Nggih, keluarga inti. Kalau wingi sinten mawon? Wonten bapak, ibu, kang mas, mbak Yu, lan adik. Bapak menika tiang sepuh lare-lare utawa saged dipun panggil lare-lare panggil bapak saged papa, papi, gitu, abi, ngerti nggih? Lajeng ibu, ibu menika sinten? Ibu menika ingkang lairaken lare-lare utawi tiang sepuh ingkang estri saged dipun panggil mama, mami, umi lan sak piturute. Lajeng kang mas menika sedulur tua lanang. Nah, sinten sekabehan kang mas? Wonten menika nggih. Lajeng Mbak Yu, Mbak Yu menika sedulur tua estri utawa kakak perempuan. Ya, menika Mbak Yu. Lajeng adik menika sedulur nom. Bisa laki-laki, bisa perempuan. Nggih, nah wingi tugasipun lare-lare sampun mangertos naminipun bapak, naminipun utawi asmanipun bapak, asmanipun ibu, asmanipun kang mas, asmanipun Mbak Yu, lan asmanipun adik. Nah, sakmenika wonten ing pertemuan kaping 6 lare-lare tugasipun menika. Nggih, mangke lare-lare pados utawi ngeprint saged foto asli nggih saged, namun mangke terus digunting, ditempel wonten menika bagan bagan silsilah keluarga nggih, utawi keluarga inti. Menika wonten foto bapak mungkin pun tempel wonten mriki. Lajeng foto foto ibu saged dados setunggal, foto bapak ibu, foto kang mas, foto Mbak Yu, foto lare-lare piyambak, kan foto adik. Miss mboten kagungan kang mas, mboten kagungan Mbak Yu, mboten sah diisi, mboten napa-napa. Sinten mawon si anggota wonten ing griyanipun piyambak-piyambak. Ngaten nggih lare-lare, menika tugas kaping 6. Mangke lare-lare saged ngisi wonten mriki tugasipun lembaripun sampun kabagi rikala pengambilan paket KBM. Nginjang menawi sampun dipun garah pun kerjaaken dikumpul malih saat pengambilan paket KBM berikutnya. Nah, tenggi lare-lare saking ngisrini cekap. Matur nuwun, sugeng sinau, sugeng ngayahi tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.